untuk HP-nya Mama ya. HP-nya rahasia ya. Kayak nangis kayak. Aja muter rasa. Abang ini iya. Kok kulitnya sensitif teman sih? Jangkriknya mlebu gelas kae. Sumodar meneh. Sumodar. Ah jangkrik iki. Jangkrike modar wena. Jangkrike anu ngapa kowe? Ya mlebu dhewe kepanas sing perintah. Ana sing perintah renang ya. Iya. Melasi yo. Lagian mlebu gelas ya. Ajir guyu li Len. Iya weh. Kenapa? Oke, nyom iki mburi aja hak. Mutiarane lucu, ireng abang ya. Dadi ireng dadan. Lah pancine ngerti ya maning kandel banget kae. Mutiarane garis sepetil dadi areng. Bisa wae. Bisa kenapa ya? Kaya gini mburi. Nah, kuwe dadi iki pengen modelnya pengasuhan pikirane yo. Jadi kayak serba kelalen. Iya, jadi serba di. Nek ngasih